wonten ing Sang Darmamujan. Katina Kakang Wicaksana Sumber Jojo ora tegas gondaning jalma kang ora lumrah. Serang dianto jen utang pemrahyangan pedhi derek kedruwu eno Banaspati. Ora bakal tegas gondaning risang popo kang amapita. Kanugraning Gusti kang gawe bakat sing putra. Rakyat kono original. Sidep permanem datang ana sabawane pelengkang marisin ron-ronan datar obah samirana datar lumambah katingal risang bobo kang sedagap salomo tunggal pati katek nutupi babahan wasawa cekaji moco hidriyo padang bojo ing grono kanthi arum kandaning rasa sekali rasa sak bondo sak rasa rasaning rasa kang sejati ning rasa manunggal ing tekan kawiji karep katingal kuku sing donga kang kumelun kang gandhena manghambar-hambar sumunduling antariksa salendra bawana Dukusi kang murbeng dumati paringono pangayoman jateng kula aku kadhening para dewa-dewi para apsara apsari Dukusi kang akaraya para widodara lan widodari paringono kawelasan dateng kula ana pepucan ingsun ya iku sang guru sejati kang jumeneng
mari ngono Risan Bopo kang ayoman dateng kula katingal Risan Bopo Gusti Cakakap salopo tunggal mlekpati katik nutupi babahan wasa karya jagat ora tedas kudaning jalma kang ora lumrah mari ngono senadyan dene sedang pripayangan panitinek gendruwo ila lumanas patirana bakal tedas kudaning Risan Bopo kang amamita karo graning Gusti kang gawe pesing kodrak ono Amri bebucaning so Amri yo Amri kali sokip para kadang putra Hayu Hayu Rahayu kalis terik sampai kono kang jumaneng banyak kono ratu aku original kang amurba ami seso kang amoho mulya kang nyipta jagat raya iki pasrah sumarah dateng Gusti
Yang banyak orang sun, yang banyak orang, kamu sun, panjenengan mau hadir dengan dalu berikut. Makani bapak, pagelaran aku, ingat dalu berikut, yang banyak orang. Kula suwun panjenengan rawuh, kula suwun panjenengan hadir. Banyak koro. Matur marwun yang sampun rampung. Matur marwun yang sampun hadir. Wong wilahe sakari bangono langgeng. Mugi Kakang Mitra sami alis ing sami kala tinapena ing bilahi cinelana ing panuwun. Nyai Danyang kanthi danyang ingkang bau reksa ing dusun mriki. Nyuwun pangestunipun. Nyuwun pangestunipun. Eyang Mayangkara kula nyuwun pangestunipun Eyang Mayangkara. Eyang ingsun ajeng ing tengahing jagat. Dudu jagat sipating jagat. Turun ing urip aji kucing menyambut. Opo wangsane sira ingsun kok. Lebono jabang baine. Para manungsa. Sita edan ora edan, sita gendeng ora gendeng. Aja mari-mari. Yen durung ingsun teka. Sun matekaji atiku jalan goyang-goyang. Tak goyang ing tengah latar, tak sabetake pengintan, upat-upatmu lawe benang. Tak sabetake gunung jugruk, tak sabetake segara bakal asam. Sita edan ora edan, sita gendeng ora gendeng. Aja mari-mari. Yen durung teka ingsun. Larap siap siap marmanap. Datang ono sabawani walakang kali sita kumat datang umbak. Sapirawa datang lumampah. Eyang kula suwun panjenengan pageri Bapak pagelaran agung punika. Kula suwun Eyang Mayangkara. Wah!
Lorot sirep sidep permanuk datan ora sambawai pulang terkalisi rono datan obah saminono datan obah ketika risang bopo jebenang wonten ing papan pagelaran gungkrang krek cuma krek risang bopo yen cinondro saking Pandhawa kadya tunggu sinukar wah roko wayang karo cina Jaya dinding rat lebur dinding pangestuti. Sapa kang tumindak temen ing wayuning bakal turu. Sapa kang tumindak kala ing wayuning bakal sirna. Kula nanto bakal dinding sabar lan arimo sak bejo, bejone wong kang lali isih bejo wong kang pilih lan waspada. Risang bopo jumeneng wonten ing papan pagelaran agung. Kang gedruk lemah kaping 3 pratandha risang bopo kecuwun pangestunipun marang sang ibu pertiwi. Kang padha awang-awang kang amaminta pangestunipun sang bopo angkasa. Amrih kalisa ing prakadang putra Hayu Rahayu kalis lir ing sampingku waraka layang kono Risang bawa mundi mustikaning pecut Kyai Samandiman kanthi nutupi babat dosa. Patakaji Panca Hindriya mandeng bojo Egrana kanthi arup gandaning rasa sekaring rasa sak gondo sak rasa. Rasa rasaning rasa kang sejati. Sejatining rasa manunggal tekad nyawiji egarep. Risang bapa minta kanugrahanipun marang Gusti kang gawe pepesing kodrat. Amrih kalisa ing kadang putra kang samya ngaluri budaya. Risang Bopo jumeneng wonten ing papan pagelaran agung ingkang asta pecut Kyai Samandiman minangka piyantunipun Risang Bopo sak ucap arek gedhe. Bapak saat dipocotake bumi sing karo merapat gulung jegruk segara bakal asal. Yen to sinapatake manungsa bakal lebur tanpa dadi. Cinandra kadya bedah bawah condro. Hadimu wah roko. Layang koro original.
original.